Nah, iki wis mari selawatane mau iki sesi icip-icip ono bakaran macem-macem ono gedang ono ote-ote lagi yang njal ote-ote ya. Ote-ote ini kayak enak tak icip-icip macem-macem iki ono ote-ote barang ono melon iki wis padha entek kan semongko ambek ngrungokno tausiah iki mangan lagi soalnya lesu kabeh wis nah iki ya oh apa dipangan kabeh pokoke wis mboten nangis lah ape mari wis mulai tausiah ini kan wis ape mari wis mendekati ape mangan iki sih aku sih suyoan mangan gedang arek-arek kabeh mangan gedang tak dumi siji-siji.